Ngelmu kaya ngono kuwi ngelmu cepete tak kandhani. Kalima kali nang dhuwur omah. Utawa talang nek udan Pratraca. Ngelmu apa kaya ngono kuwi aku tak takon coba. Kowe nek suwita Begawan Durna lha aku dadi kowe suwita karo Begawan Sadala ki sing tak goleki apa Antasena? Sik. Ora usah perkara sampean ngrembug paswitaning Antasena karo Begawan Sadala. Sing tak rembug sampean rene butuhmu apa? Bayang karo Begawan Sadala. Terus nek upama Begawan Sadala ora kersa tindakne negara Ngastina, pertapan kembang sore bakal tak gawe sungsang bawana balik. Pertapan kembang sore bakal tak gawe Karang Abang. Yen perlu tak gawe Bosah Baseh. Lah nang kene iki sing ora apik. Sampeyan padha-padha pendhita ora kok ngreksa marang asmaning pendhita sing cumondhok ning pertapan kembang sore. Ning nuwun sewu sampeyan kok pendhita sing seneng rusak aja-ajak dosa ngupaya kanca. Apa kaya ngono kuwi dianggep pendhita? Apa kaya ngono kuwi dianggep brahmana? Monggo aku tak takon karo sampeyan, Mbah, watake brahmana kuwi apa wae lan werna pira? Ngati-ati lho, Kang. Iki cah pinter. Sampeyan ditakoni kok ora wangsulan. Watake brahmana niku napa, werna pira? Werna-werna. Cacayana pira? Nek dicacah ora bakal cukup mergo watake brahmana kuwi jujur. Ha ta, resik. Suci. Ora tau goroh, ora tau ngapusi. Metu dalan sing bener. Lan sak piturute. Nek dikandhake pirang-pirang. Nek mung perkara watak kaya ngono kuwi kudu watake brahmana. Kabeh menungsa diwajibke duwe watak sing mangendikake. Ning watake brahmana kuwi tanduk aris, ulat manis, ing cipta demen tetulung, adoh penggawe cidra. Ngalah tananggunggung diri, gawe senenging liyan, bantu marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih kuwi wataking brahmana. Nah, sirku ya arep ngomong kaya ngono kuwi. Ning lali kata-katane. Mula sing gedhe pangapuramu, ya kaya ngono kuwi wataking brahmana. Nyah ora iso iki dadak. Wong ki nek senengane pinter ngenggok-ngenggokke kahanan ya kaya ngono kuwi ya ora. Mula nek sampeyan arep gawe rusak ning wartawan Kembang Sore, Antasena sing ora trima. Lho kok sik Antasena? Aku ki sapa to? Aku kuwi bapakmu tegese aku ki mbahmu.